Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Lah kepriwe? Iya, mbok. Lah ketemu maning karo Ki Arya Glaha Glehe, Banjaranyar Banyumas. Ki arep ngobrol-ngobrol karo Ki Bewok Sekang Kedung ini ya. Ki Bewok Sekang Kedung ini Banjaranyar Banyumas. Babagan esi seputaran Banyu Mili. Nah, Banyu Mili sing ki banyu sing metu sekang awak sedulur. Nah, siki nyawab takon karo Ki Bewok. Iya, kepriwe. Ki Bewok, Ya. Banyu Mili sing metune asin sekang ndi, Ki Bewok? Banyu Mili sing metune asin kuwi ya sing sekang irung siji. Ya. Kepindhone kuwi sekang mripat. Oh, sekang pripat ya. Kuwi Iya. metune asin ya. Kuwi rasane metune asin. Ya nek atas maringane dilat ya rasane asin, Asin, ya. iya. Terus banyu sing metune pahit sekang ndi ki? Banyu sing metune pahit kuwi ya sing anane tangi turu. Oh, tangi turu pahit. Iya, kuwi sing jenenge ya. ya sing banyu iler kuwi. Jigo. Jigo ya sing Jigo. jigo. Jigo mang Pase ya. ku jigo. Nah, ya. Lah terus sing anu mandan kecut sih anu dindak anu Ki Bewok banyu sing Nah, metune kecut ya. Banyu sing metune kecut kuwi sing sekang kelek. Kelek-kelek ya. Iya, sing sekang kelek kuwi ya metune anggar olahraga, aktivitas apalah, ora ngawan ora wengi. Ono Iya. metune kecut ya. Sing sekang selangkangan Ah, kuwi. selangkangan. Lah sing Iya. sini mana kan sing selangkangan. Nah, sing sekang selangkangan kuwi kan anak kecut, siji Iya. kecut. Ya sing asin ya sing kae apa jenenge lah. Anu pesing. Ya ya kuwi pesing. Lah tuh gak ada sing pesing kayak Kok pesing sing langu. Oh, sing langu. Oh, sing langu kan mandan anu kayak apa lo olahraga wengi apa Nah, iki sing nyer-nyer. Iya, Iya, iya. Oh, dene nyer-nyer sing Iya, mandan. nyer gurih. Oh iya. Tapi sing Iya, iya, iya. yang metune langu ya. Langu, iya. Udah gue anggar sing mandan amis sih. Sing metune tuh ndi ya? mandan amis kuwi anu sing luka. Oh, sing luka kayak Sing luka sing banyu bening kuwi. Oh, banyu sing ana carane nang kaya getih putih lah Ya, ya. getih Lah, putih, itu ya, amis. getih putih, Kalau ya. sing anggar luka kayak metu kaya ana putih-putih kayak apa jenengane kayak? Nah, kuwi kaya nanah kuwi. Oh, kaya nanah Iya, kuwi ya. Kuwi coba sing mandan amis ya. Amis, Ya masih gatel gue, baru gatel banyu sing mandan gatel. Nah, banyu sing gatel kuwi sing anggar ora dibersih ya gatel. Sejak kuwi. Kayak ada olahraga tuh ada bersih gatel. Ya, ya, kuwi sing olahraga kuwi ora dibersih ya mesti gatel. Alhamdulillah guys, dulu bersih. Iya. Nah guys, dulu kabeh lagi cita-cita dia ya ngandung anak ilmu sedulur. Bab ilmu sing sebenarnya nang awak katake wis digelut-geluti apa ditemoni apa bendinane dijumpai kabeh gue anu wis ana sing ngatur sing gerakna Gusti Allah nang organ daleme dhewek awake dhewek. Contone ke mau banyu asin sing metune sekang irung karo sing metune sekang mripat. Dadine asin ya karena sudah melalui unsur yang sudah anu penyatuan sedemikian rupa sehingga nang kono metune kang sumber dadi nggo sumber penguripane. Angger asin ke jare bisa nggo netralisir jare ya ora Iya, nah iya, bener. terus maning mau angger banyune sing metune pahit sekang tangi turu ke jenengane iler apa jigo kuwi Iya, ya iler apa jigo. lah kuwi sebenarnya kan awak kadang setelah istirahat ngono antara tenggorokan sisa-sisa racun yang ada dikeluarkan melalui ke bangun tidur mulane nek turu tangi turu ya ceklalen macet wong teng gusolo ya. Ya. Nah terus banyu asin kowe sing metune mau jere Ki Bewok kowe sekang selangkangane kelek apa jarane sekang Iya, selangkangane kelek kalau sijine karo metu sing intine banyu keringet lah ya. Banyu keringet nek olahraga gue ketika ada pembakaran dalam tubuh juga bisa nggo keseimbangan tubuh ben metu kringete awak dadi sehat racunnya juga pada metu lah kowe mau banyu sing jarane pesing sing banyu kotoran sing disebut banyu kotoran lewat sing selangkangan sijine kowe mau lah kowe nang kono juga sudah mencapai penyaringan sedemikian rupa sehingga kotoran dikeluarkan lah
kabeh ke mau sijine maning banyu sing amis kene kono sing Sing gono. langu dingin. Oh sing langu ya. Iya, sing Oh, langu. Sing langu sing anu olahraga wengi kowe. Ya, iya, Nah, kowe nang kono banyu langu sing jerene mandanana gurih apa ya? Yang gurih-gurih setitik. Ah, gurih-gurih ke mau sing dadi nikmate surga apa ya? Surga dunia. Oh, surga dunia kuwe sing ngerti kowe sing babagan sing wong sing wis rumah tangga. Kowe nang kono intine urip banyu sing wis memang menyatu dari 3 dimensi sekang ujung rambut karo ujung jempol. Dadi nek gede tangan nikmate ya ora kaya cerita. Nang ndi kowe? Rasane nang ndi? Ya rasane nang bun-bunan kayane kowe. Ana sing nang ujung jempol ya. Ana sing kerek barang. Pokoke genah lah ya. Sing intine ke seperti king surga ning dunia. Lah kowe mau banyu sing amis ya, banyu sing amis sing nggo nutup luka. Nek arep kita wedek luka ditutup banyu sing amis mau dadi kering mengering terus angger sing racune dikumpulna dadi banyu nanah ke mau. Racune dikumpulna dadi banyu nanah tetep kena kaya wong kesusuban ri kaya. Iya. Beri kayak bisa nanan sebab racun yang kalau dikumpulkan banyu sing putih mau banyu bening gue jenengane sing putih. Lah sijine maning banyu tabel mau jarang kan. Ora dibersih. Ora bersih. Iya. Mulane ajak lalen pada bersih-bersih, cuci tangan, apa-apa ya bersih-bersih, adus, adus dina pindho. Lah sakabane pokoke intine bersih-bersih sing jos maning ya wudu ya ndan. Wudu, iya, gue ajak lalen. Karo mandi apa jenengane? Mandi besar. Mandi wajib. Mandi Mandi wajib. junub barang. Junub. Lah kabeh mau kowe ngilmu nang awake dhewe sing kudu direksa. Dadi nang kono awake dhewe tambah-tambah rasa syukur maring Gusti Allah. Kaya kowe ya sedulur, moga-moga manfaat kabeh ayu pada nang kono dipahami bab kowe mau sing banyu metu sekang awak. Jumpa maning karo edisi berikutnya karo Ki Arya Glaha-Glahe karo Ki Bewo sekang kedung ini Banjaranyar. Lah kepriwe iya mbok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.